wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Saderipun monggo mugi syukur dumateng saking Allah Subhanahu wa taala. Piring dalu menika kita sedaya saged makembal wonten lapan kali mriki kanthi selamat sehat wonten ala segala panapa. Pramila monggo kita tasawuf dumateng Gusti Allah kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam katur dumateng Junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun awet donya yaumul kiamat amin Allahumma amin. Salajengipun dalu menika kawula saking paguyuban Seni barong Loso joyo ingkang midhang saking Dukuh Pondok kapimpin dening Bapak Adi Widodo dalu menika nganglesaken hajat niatipun sepindah menika dalam rangka ulang tahun kaping kalihipun inggih menika bapak tanggal utawi tanggal setunggal tahun hingga 2023. Pramila ing dalu menika kawula nyuwun pangestunipun dumateng para sepuh bini sepuh dalah sedaya ingkang rawuh mriki. Kawula ing mriki nyuwun pangestunipun kanthi renggalih kawula ing mriki badhe pentas muga panjenengan paringi slamet sedayanipun, slamet ingkang pentas, slamet ingkang wonten. Kaping kalipun kawula hormat dumateng sedaya pilih ing layang mriki, sak durunge bumi, sak jabane bumi, sak durung langit, sak ngareping langit, sak jabane kalas, sak jabane kalas, sak durung bumi. Pramila kawula terus hormat mugi panjenengan sedaya wah dumateng kita sedaya, anggenipun pentas dalu menika tansahipun paringi slamet sedayanipun. Salajengipun kawula ing mriki sepindah malih nyuwun pangestu panjenengan sami. Kawula nyuwun kanthi sanget tunggal guru ampun ngganggu, tunggal gaib ampun jiwit. Pramila ing dalu menika saged ketelangan sedayanipun. Sekap semono anggen kawula matur mbah bilih wonten pentakanipun kawula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ambersani paguyuban Seni barong Loso joyo. Sang Panesigra Pratata Beri Ngawiti Malam Bangga
Binarung rapya wanagati gemelarnya lagi Surayo gemuruh
Waalaikumsalam. Kontongan banyak ya tanggung jawab tanggungan kawan karo amat kawan Usman Amin tak yo niati yang tahun ini Loso joyo sampun tinggal tahun ini ada tahu kalmaran dengan morati tak terganggu bukan baca ngomong tak kali sepuluh tak punya tepak bisa yang kok itu kangge kan saya pondok kita tombol Margo gawe kami warga kan peringati pondok
Pawat kita bukan bisa yang itu kanji hormati kono joyo kali asman di mari orang itu Amin. Tepung gini. Apa sih betul? Hormati otak juga sono tahun Loso joyo maut karena jadinya namun dasar bukan namun lagi pun dalam saling Pada awal sangat semacam semasa tanggal menggunakan uang walaupun kabupaten Seni barong hubungan badai mobil-mobil baik upah mereka sakit bapak setengah jumatan usul jumatan ketakupan bapak jumatan warga pondok untuk jumatan warga Bama kap semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sejatine urip tahu-tahu saturing kuwi anang yo sang dewasa yang jinan Surabaya limo iki mongso nek mau timbal sing uri-uri modal matul ing pamedhan kanan kiri alis angler demi pintut kang wayah itu kemening pawak Estra Simola Pindu ana ing darata tutup baita sak legene gua sing mocok sak legem gedene kang jenengan Buddha Surya minangka satune sang Loso Surya ini kita jagat saiki enak petake semeti suara seto Anda tapi sekali barisan samsara Loso
Oi.